Wis cup wis. Wah, ngeneki kuku. Permati rene. Permati rene. Iya Kakang Mas. Iya Kakang Mas. Rene, didelok kuwi. Ponakmu diganteni popoke. Inggih. Iya, ampune. Pangapunten mbut ayo ngenyek karo anakku. Eco Kakang Mas. Eco sanget. Koko Prabu Baladewa ampun kados ngene usah ngene iki Werkudara merengun kene aku langsung Werkudara nesu. Lha nggih Kakang Mas kula aturi tata Kakang Mas menika lakon. Lakon menika adile dilakoni. Sak boten-botenipun sedaya menika. Wow. Tak ngomong-ngomongane angel. Acarya Parta Wekasan miwahe katana yen kuwi sanggeni yen kuwi sanggeni maya isu pradipta Andra kang puspitorum kasiliring sami rono ambre Amit-amit pasang Kalimantabit mugi tinebena ing tolah manudawah ing tawang tuwang Kakang Mbok Arimbi Kakang Mas Werkudara kula ingkang sowan Permati padha becik tekamu Permati berkah pangestu paduka Kakang Mbok Arimbi sowan kula mboten manggil widos tunggal menapa pangabekti kula kunjuk. Wah, Jlamprong. Padha becik tekamu Jlamprong. Pangestu paduka Kakang Mas Werkudara mboten manggil widos tunggal menapa. Janaka padha becik. Koko Prabu Kresna inggih. Yayi Janaka padha rahayu. Rahayu niku padha ae tembunge beda ngono lho. Wong ya aja mung tiru-tiru. Padha becik Janaka Permadi. Lah ngene ya padha rahayu. Rahayu niku warung bakul kopi niku lho kaya. Mula penjan ki aja sok terus ngono niku. Angger bar ning warung ki mulih teko Mandura ki digawa ki kaya nglindur ki ya. Nggih geger lho karo Kakang Mbok Erawati kok ya. Pangestu Koko Prabu Kresna miwah Koko Prabu Baladewa mboten manggil widos tunggal menapa.
Yayi Permadi. Piye paran wartane nggonmu diutus dening Pangeran Werkudara ngupadi wujuding pusaka kang ampuh ingkang kira-kira kena kanggo nigas pusre jabang tetuka ponakamu iki. Dimen ora nyasra wirang, ora jejereng wujuding curanging kanistan gawe kuceming wibawane kakangmu ya kuwi Pangeran Werkudara. Wah, Jlamprong, lehmu golek gaman piye? Apa sing kok gawa kuwi? Nyuwun pangapunten Kakang Mas. Menika pusaka namung wujud warangka. Naminipun warangka Kuntadra saya Kuntawijaya Danu. Wah, bocah edan. Wah. Permadi, wonten dawuh kowe iki satriya. Kowe dudu dagelan. Kowe satriya, kowe ora kena lonyotan. Dasaripun lonyotan kados pundi? Gaman ampuh wae ora tumama kanggo ponakmu. Unikas pusre malah kowe nggawa warangka. Mongko kuwi mung wadah gaman. Nggo apa Permadi? Ora minggat kowe ngisi-isini ngece karo kakangmu. Gecek ndasmu kosek Werkudara kosek. Kosek. Kosek Werkudara. Kene Permadi mundur lho. Mandeg dhisik Werkudara. Adyatre sang kapirang urinangkul kinempet-empet dosang retnaning bumi ya tukang walang ati kosek Werkudara. Kosek piye? Janaka ngece karo anakku. Pusaka ampuh wae ora tumama. Pasupati Sarutama kurang geni gaman-gaman ampuh ora tumama malah gawa warangka. Ngina karo Werkudara najan kowe adhiku dhewe. Nek kowe wani karo kakangmu. Glito ndasmu. Kosek to glito ya glito ning mengko dhisik. Werkudara ki piye wagalmu Werkudara? Gelem ya ngene ra trimo Permadi ra minggat gecek Dal kosek to kosek. Ngene kancane agak-agak. Wani ngina karo Werkudara anggite apa? Ngene iki anakku tedhak turunku. Nyuwun pangapunten, Mesem kowe. mboten Menyek kowe. mboten. Ah, kowe mesem menyek karo anakku wujude buta. Ora kaya anakmu bagus. Dudu karepe dhewe majore le. Kowe adhiku le. Nek lanang tenan le. Pecahan dadane Werkudara Nyuwun pangapunten. menyek kowe. Wah, gecek ndak Kosek Werkudara, kosek. Ngomong-ngomongane kok angel. Kowe iki satriya lho Werkudara. Kowe iki satriya. Kowe iki wong gedhe dhuwur gagah prakosa godhek wok simbar jojok. Ning mbok yo ngerti karo kahanan lho Werkudara. Kowe iki satriya. Nesu ya nesu, ning aja kaya ngono. Deleken tanganku ki lho. Aja kaya ngono kuwi. Wah, Aja wah-wah. ing atase gaman ampuh ora tedan, malah gawake rangka. Wotongamu. Nyuwun pangapunten Kakang Mas. Dudu karepe dhewe ngina kakangmu wirang kowe demen. Aimu. Ora ati kecek aku ngisi-isini wong gerang aku ya ngono. Werkudara iki apa ta Werkudara iki? Kowe iki satriya lho. Satriya kok kaya ngono. Satriya iki mbok sing tetek tatak tanggon. Nek lakon titih nangis. Satriya cap apa kowe iki? Kowe iki satriya. Aja yak-yakan, rembukan titik kena lakon nangis. Ngono kuwi gak arek kancane kronto-ronto. Aku ya enak ngono kuwi. Nek saremu iki. Aduh Joko Mandura kok. Aku kok kene aku gak nyawang wong nangis ki gak aku. Boten Koko Prabu Baladewa mboten Kakang Mas Werkudara. Ngopo iki yang ngene nelongso aku. Janaka ku ya eneng-eneng lho. Bocah.
Iya neng ae. Kena wong gaman ra tedas malah Jawa iki. Nggo nyuthik telek wong iki. Koko Prabu Baladewa ampun kados ngene usah ora ngene iki Werkudara merengun ngene aku langsung Werkudara nesu. Lha nggih Kakang Mas kula aturi tata Kakang Mas menika lakon. Lakon menika adile dilakoni. Sak boten-botenipun sedaya menika. Wow. Tah ngomong-omongane angel. Iki adoh-adoh saka Ndarawati lho Siaki. Kok nungas nangis ki lho. Ta ora. Lha. Sapa ndelehke ning kene iki? Panjenengan piyambak. Lho masa? Oh iya ya. Lho malah guyu. Nyek karo anakku kowe. Oh ngompol. Wah, apa kuwi jemek-jemek kuwi apa? Wes cup wes. Wah, ngeneki kukuku. Permati rene. Iya Kakang Mas. Rene, didelok kuwi. Ponakmu diganteni popoke. Inggih. Piye ampune? Pangapunten mbot ayo ngenyek karo anakku. Eco Kakang Mas. Eco sanget. Eco. Piye Permadi? Eco Kakang Mas. Eco sanget. Ayo gebres kuwi mboten menika rambut kula irung kesedot. Yayi Werkudara. Mbok menawa iki najan ta warangka ning mbok menawa pinesti dening jagat sak isine. Najan ta pusaka ampuh kaya ngapa ora tumama marang wujuding Pusre Jabang bayi anakmu. Mbok menawa Kuntadrasa najan wong warangka iki bisa tak cobane Yayi. Pocak kacarita nalika semana Narendragung Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna menika wayangipun ing Entatira Kapornyata Semedya Gabrata miwiti badhe gas Pusre Jabang bayi nenggi Sang Jabang tetuku anak Werkudara lan Dewi Arimbi. Najan to mung wujud warangka nanging ana kaelokaning jagat sak isine. Ana mujizating Gusti. Eling-eling putra Sang Werkudara. Eling-eling putra Sang Dewi Arimbi wasan ledhok ilining banyu tanpa beda kaya Kang Rama. Besok bakal dadi wong kang digdaya sekti mandraguna. Aja meneh kanggone gas Pusring Jabang bayi. Dewi mulat warangka Kuntadrasa dipun templekaken. Sakala Pusring Jabang bayi tinigas. Warangka Kuntadrasa ilang saka Pandulu nyawiji marang Jabang tetuka. Ndonga marang Gusti Kang Akal jagat ya Werkudara. Yo. Supaya iki bisa dadi pepadang tumrap anakmu. Ketok dawuh. Dikropo kang tumingal
nuwun diteng kakangku. Merga kowe usere anakku bisa ditigas ning Warangka Kuntadrasa kok ilang. Yayi, aja kleru penampa. Pusaka iki mau utawa Warangka iki mau ora ilang. Ning nyawiji marang anakmu. Anakmu besok bakal dadi wong kang sekti mandraguna. Bakal dadi wong kang pilih tanding digdaya nglana dikara kalintang jayaning aprang. Nanging ibarate kudu kebak ing pengati-ati. Yen petuk marang pawongan sing ngregem pusaka Kuntadrasa, anakmu minangka nggawa Warangka kudu kebak ing pengati-ati, Werkudara. Wah, lah. Pak Pong, gembyong warudayang kecil. Kali conde sapa sing gawe wik ngater. Ora nganggo geruk iki. Prabu Kresna, ulun mata kaji panglemunan Jabang Bayi ulun ampil nggih. Ulun gawa munggah kayangan. Tak gawa munggah kayangan. Munggah kayangan. Pangeran Werkudara. Pangeran Werkudara. Arimbi karo aku piye? Bungah kebasan namung sakedheping netra. Anak kula saged dipun tigas puseri. Jabang Bayi sampun marem, sampun joget najanta mlengkang-mlengkang. Anjen yo bocah sik cilik. Ning nyuwun pangapunten. Menika dosane sapa? Bayi ilang saking penyawang, bayi ilang saking pandulu. Kula nyuwun pejah, Pangeran, kula nyuwun pejah. Anak kula ilang, Pangeran, tanpa guna. Kula gesang kaliyan patuko wonten alam donya. Yen to Jabang tetuka mboten dipun panggihaken. Taunana windanana. Arimbi ora bakal jenak. Arimbi ora bakal tentrem uripe. Yen to Jabang Bayi anak kula mboten wangsul wonten ning rengkuan kula, Pangeran. Teng kakangku. Apa? Teng kakangku. Tangteng-tangteng iki rumasamu ambu apa? Satria ki mbok sing jangkep. Mripatmu weruh dhewe Arimbi nesu. Arimbi ki watak buta nek nesu ki nguyuh sangken-ken. Anake ilang. Ki medipokale Janaka. Mboten Kakang Mas. Iye criteng kakangku. Yayi, mula sok meneh ki krepa ngeningke cipta. Ya. Nyawang ki aja mung nyawang jagat ing lair. Kowe iki nek teko ning samungan iki sing mok sawang aja mek jajan tok to. Siji jajan, loro suguhan sing mok sawang ki. Sinawa ati lati pakarti nek manembah kudu dadi siji. Anakmu ora ilang ning diampil dewa munggah kayangan melu Kakang Yayi. Munggah kayangan anakku disilih dewa. Piye iki dewa kok nyilih anake wong iki? Wah. Wah. Kami tuweke dewa.
Kang Mas kados